Shalom Bapak Ibu sederek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng kepanggih kalian kula Rema Natalia Angelika Putri saking GKJ Mertoyudan Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedar. Dinten sakmenika Selasa Pon gangsal welas wulan Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking wulang bebasan 19 ayat 1 dumugi 17. Jabur selawe ayat 11 dumugi 20. Setunggal Yohanan 3 ayat 11 dumugi 17. Kanthi jejer pakaryanipun Sang Kristus. Nats punika kapetik saking setunggal Yohanan 3 ayat 16. Mungguh katresnane Sang Kristus iku wis kita sumurupi, yaiku menawa panjenengane wis masrahake nyawane kanggo kita. Dadi, kita iya padha kewajiban masrahake nyawa kita kanggo sadulur-sadulur kita. Pakaryanipun Sang Kristus kangge milujengaken manungsa punika katindakaken ing salebeting kaasoranipun. Pakaryanipun Gusti Yesus Kristus ingkang milujengaken punika sambet rapet kalian dumawahipun manungsa dhateng ing dosa. Gusti Yesus rawuh dhateng donya kangge nebus dosaning manungsa. Dawahipun manungsa dhateng dosa boten lajeng damel Gusti Allah mendelke mawon. Bab 3 saking serat Yohanan ingkang sepisanan punika nandhesaken bab katresnan. Awit saking katresnanipun Gusti Allah panjenenganipun boten namung nyebat kula lan panjenengan minangka para putra-putranipun. Ananging malah ndadosaken kula lan panjenengan para putra-putranipun. Yohanan ugi nedahaken kados pundi dosa. Kalebet bab sesengitan punika. Sanes asil sesambetan ingkang sae kalian Gusti Allah. Tiyang pitados benten kalian sanesipun, awit prayoginipun nindakaken langkung saking ngraosaken katresnan. Ananging kedah nindakaken ugi. Setunggal Yohanan 3 ayat 11 dumugi 17. Nedahaken bilih sesengitan kalian katresnan punika kalih perkawis ingkang benten, lan kados pundi katresnan punika kedah dipun wujudaken wonten ing pagesangan tiyang Kristen. Tiyang Kristen prayoginipun saged nindakaken katresnan ingkang langkung saking raosaken katresnan lan boten pamrih. Gusti Yesus punika tulodo ingkang utami ngengingi kados pundi kula lan panjenengan sami nglampahi pagesangan punika. Gusti Yesus maringi patuladan ingkang paling sae ngengingi katresnan punika kanthi masrahake nyawanipun kangge nebus dosanipun manungsa. Para tiyang pitados, prayoginipun sami ngucap syukur karana Gusti Allah sampun peduli lan maringi ingkang paling sae tumrap kawilujenganipun manungsa ingkang namung saged dipun tampi lumantar pangorbananipun Gusti Yesus Kristus kangge mulihaken sesambetan antawisipun Gusti Allah lan manungsa. Sumangga sami ngakeni lan pitados bilih sedaya pakaryanipun Gusti Allah wonten ing Gusti Yesus punika. Masihi paling sae tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumangga dipun raos-raosaken Gusti berkahi. Amin.